Kitab Wulang Bebasan bab gangsal ayat ingkang setunggal ngantos 23. He anakku, nggatekno marang kawicaksananku, kupingmu tilingno marang kapinteran kang ndak wulangake, supaya kowe gondelan ing kawicaksanan lan lambemu ngemoto kawasisan. Awit lambene wong wadon tuna susila netesake madu lan cethake lunyu ngungkuli lenga. Nanging wekasane pahit kaya rempelu lan landhepe kaya pedang kang mempan kiwa tengen. Tumapak ing dlamakane mudhun menyang pati, jangkae anjok marang jagate wong mati. Lakune ora metu ing dalaning urip, lakune nasar ora kandi disumurupi. Awit saka iku, he bocah-bocah, padha ngrungokno tembung-tembungku, aja nyimpang saka pituture cangkemku. Lakumu ngedono wong wadon mau, lan aja nyedhaki lawanging omahe, supaya kanomanmu aja kok pasrahake marang wong liya, lan umurmu marang kang ambek sia, supaya wong liya aja nganti margi awake srana kasugihanmu, lan pituasing kangelanmu aja nganti tumiba marang wong kang ora kok wanuhi. Lan ing wekasane kowe bakal sambat-sambat yen daging lan awakmu padha rusak kabeh. Sarta pangucapmu, ya kene aku kok gething marang pamerdi lan atiku kok nampik pameleh. Ya kene aku ora ngrungokake pituture para guruku lan ora nilingake marang tembunge kang padha mulang aku. Meh wae aku kejlungup ing sawernaning bilai, ana ing saktengahing pasamuan lan pakumpulan. Kowe ngombea banyu ing kulahmu dhewe, ngombea saka ing sumurmu kang ngumbul. Apa pantes menawa sumbermu luber kaya kalen-kalen menyang ing ora-ora, iku mung dadiya duwekmu dhewe. Aja nganti ana wong kang melu duweni. Sendangmu muga diberkahono, bungao karo somahmu jaka lara. Menjangan kang manis, kidang kang ayu, muga susune iku tansah marmake kowe, muga katresnane iku kang ngenyutake kowe. He anakku, ya kene kowe nganti kepencut marang wong wadon tuna susila lan ngrangkul dadane wong wadon liya. Amarga Pangeran Yewah ora kasamaran marang sakae tumindake wong, sarta mirsani sakaing pratinggahe manungsa. Wong duraka ketangkep ing sakjroning pialane lan kejiret ing talining dosane dhewe. Wong iku mati marga ora oleh pamerti lan kesasar marga saka bangeting bodhone.